Yuk, golek bahan nyamuk merek telek kucing. Alah, aku dhisik merek telek sapi aku. Enak ya. Alah, aku le susuk, kowe ora. Lah emangnya kowe entek piro modiar? Anakku lho entek loro langsung modiar. Masa ta piye? Iya. Aku lho ngracuni bojoku. Nemu ora mati-mati. Alah aku susah hatiku ngene iki bojo ngono kuwi. Mangkane ngombe iki cap telek kucing dijamin modiar. Tenane, Ren, lho kene tak peke iki. Ya, tak peke. Aja. Belilah baygon cap tai kucing di toko-toko terjauh. Dijamin 2 batang langsung modiar. Haram, mamah tidak tahu. Belilah, cepat beli. Kalau tidak beli saya rugi.